enggal kakitapan. Sangat anggenipun pundi dadosaken jimat kula. Merga wektu dina iki panjenengan durung bisa dawuh marang jeneng sira kabeh. Mula sawetara dipenakno gun nunggu sinambi midhangetake. Apa kang dadi dawuh? Yesaken dawuh bali marang sira teh patih baban. Ning kene panjenengan kepengin nudut pirsa kawan jeneng sira. Sakwise jeneng sira tak dawuhken supaya nglamunake laniti pirsa swasana ning katen. Keparingake matur nuwun. Menarik kawan menarik pun sakmi pun iya sedaya pun apa bisa percaya bagus gawe bom-bom cemplong merasaku sakwise panjenengan midhangetake apa kang dadi aturmu mate mahabana pancen najan to wektu dina iki perang adat medang dalam ora wari durung ana kerampungan nanging kanthi nyatane jeneng sira ngandhakake kalamonto kabeh kawula kene kabupaten Borawali uripe mubrang rupin walirap hormatu. Ayo ayem tentrem gemah ripah loh sinau bentah kaya-kaya teh kalamonto perang adat iki entuk kamenangan perang adat iki wis ana kerampungan mestine aku bisa nyipta negara kang adil para mantu. Bagus iya opo isining palaburan sampun kaget pinten-pinten bergodok sami barakan bandara menikut stop piyambakipun bahkan tak perang bila saking menikut sabaripun kabupaten Borawali dipun ditabrak saking langkung saipun medang kedah dipun kalahaken Borawali guru ini capra asal dadi jeneng sira isin kepala puraning prajurit lamun mangkeni yen wong-wong ring medang imo bang dirorong teh ipratondo bakal rangi wong-wong iki Borawali yen pancen cetha kaya wektu dina iki kowe aja wedi kangelan ngirita bergadaning prajurit sing jagul-jagul benteng negara Borawali kalamun panjenengan dawuh marang jeneng sira perang adat Borawali kalah pedang
Wektu dina iki kawwiwitan